Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semua, tetap semangat mencari cuan. Semoga hidup kita selalu diberi keberkahan, kesehatan, panjang umur, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagi ini hari apa kile? Minggu ya? Minggu. Hari Minggu guys, buka Mbak Manohara hari Terakhir. Senin, Selasa libur 2 hari ya. Apa ke jenenge nglereni awak. Ben gak kesel. Ngono besti. Astagfirullahaladzim apa ki. Mboten Mas, niku nek jenengan mawon, kula mboten nate ngoten-ngoten niku wedi Mas, seneni Allah. Oke guys, pagi ini seperti ini ya. Lho Mbak Parti kok rong moro ya? Dengaran 8:30 ki. Nyapa wonge? Mbah apa piye? Tandur. Heh? Tandur paling. Maksud tandur, wonge ora tandur lho. Matun. Apa ki jenenge? Dudane Mas Darus Delet to kek kono. Oh, macak ben kita bagus. Wes dipateni kamerane kok ramen ya. Bangetan. Contongnya kamera ae. Kok dini tapi. Kok diwi. Lagi bumbunya digiling no. Mblambar ini tau Bu banyu nih. Selangmu loh. Lah yo. Di. Neng di. Nyawa enak neng gini. Yuk. Resek tuh bisa digeser. Enggak gelem ngulon. Ki sing Jawa sing ndi, Bu? Sing Jawa tak bete iki. Jawa iki. Ono bedakne dhisik ki Jawa kan yang di kolak. Iya. Wong Jogja sampai ra bagian akhirnya. Masak ya Allah. Akhirnya digresekno nek anu oleh loro. Lagi ke sepur ke stasiun no. Lagi teko duk mau ngene dulure njupuk motor langsung moro. Entek gresekno rek loro. Apa to gak anu ya. Cak ini gak gelem wong dulure loro. Tapi bagian. Iya dik loro. Potong aku. Ini boyo jane ndang IDM ini. Ya wong dadak. Lah iya. Iku emang anu kang sore tak cikok nang. Heeh. Aku sarapan ya. Wes. Go. Bu iki nyocok nggon aku piye kok? Kowe. Nggon aku. Lawung gak ini kene sego pecel nek tak ku nang Mas. Kowe.
50 kilo ki berarti ya, Ibu kabeh. Biasa wis, biasa pokoknya 50. Kita sama cak lanang ngaku wong. Nah, iki mie tili ngene iki lho, guys. Mie tili. Nah. Ada cipi tili. Iku karek gongso ngono lho. Bestai. Iki gilingan ning ndi, Bu? Bumbu tak gilingne ben cepet. Iya, untuk cucuk lama, aku tuh mbak cucukan. Nah, ngaku dhewe to akhire. Makasih Kak, sapa iki Kak Kak Bunda Indra ya. Karo live TikTok lo guys timbangane gabut aku ora nek sing sak omong-omongan ndek mau. Wis gitu ae ya guys. Kiko cacah urung bodho teko, mbuh karyawan kok jam 8 urung bodho teko nek masak ya apa? Iya. Yo, Wis salam deh. wis. Gerek nambah tok. Ya. Yo ngene iki anune Mak Sawi, profesi Mak Sawi. Profesi kok profesi. Mak Sawi kita omong ya ngono kuwi celap-celup. Ya wis penggaweane Mak Sawi nom sampai tuwek ya seperti ini, guys. Bakul Ya, godhok. ya ya. Teh iki. Wis ngene iki tradisi nih Mak Sawi. Cek wong kerjane gawe peye, Mak. Yo lah kok lah iki sik posoan ki lho, guys. Aku posoan 11 gak gawe peyek iki. Gawe pirang dino tok kan lho. Ya apa lah ngalor ngidul ya. Ngidul nak ra ewang-ewang ya ora penak, iya teh. Sawangane kok moro-moro kok mangan ya lho. Iya teh. Iya. Tok ya karo ubah, ndek ngisore ya ngentasi lontong karo goreng brambang. Ngono. Dadi wong tuwek iki ya ora apa wiwit mentolo. Isine iki yo nggo ewang-ewang tok. Nah, ewang-ewang 100% yo gak iso. Iya ta? Duwe kegiatan Duwe dhewe. kegiatan dhewe-dhewe. Lah aku engko nak nang kono terus lak yo gak nyambut gawe yo ya saithik nang kono yo ngewangi nang kene yo ngewangi. Wis ngene iki, guys. Mak Sawi ki yo ngalor ngidul niki. Ke tengah-tengah yo. Tak sirah ngelu. Iya ta? Pusing ya. Ngomong ibu. Drek. Kilo gedang ini ke PP lah mepe ke. Iki kan di kok ngarep ya? Dingi ya. Terus enek gedang ijo kuwi dienggo bothok gak kenek ngono lho guys sireng. Mangkane aku ndek bothokku ki Sulaya kabeh anune godhonge. Dingi ya. Ya, Tapi entek lho. entek tapi ya elek-elek. Iki apa iku? Iku bothok ora? Bothok. Apa? Elek godhonge tapi rasane ya pancet guys. Enggak. Sawi iki oke. Engko dienggo mrih. Engko nek mulih, engko bar mulih teh. Enjo. Engko bar gawe dang mulih nang njenur. Engko omong ngono. Ta apa? Bu, apa Mak? Engko anu tongkolmu nang kulkas wi di brengkesne Abah Kirun apa ora? Nak ya di brengkesne mergo Mak Sawi duwe pindange cilik-cilik. Ngono. Kuwi engko kowe gak doyan. Oh kuwi engko di brengkesne apa piye? Engko tak terno ngono, oke? Oke. Dhuwur ke to, wis tok ke to. Yo, kok tak dangi ngomong ngono Mak Sawi iki yo brengkes tapi pindang lembut-lembut ngono gak gedhi ngono arti kene wong mosok lembut-lembut gak penak iya teh Ndikane kae ngetri apa? Iki opor ya dik ternak bengi-bengi. iya kae iki sing gak dik gulaku Korek ndi, Mak? Korek. aku bingung ya tak pot lho korekku nek gak dilak netizen gak poso Wis unangan ben. iya tak Gus ya Allah
Iki sapa mak yang pecel-pecel? Sing pecel-pecel ya. Dulu gendong. Iya gendong mak. Iki ngono apa? Iki gulune guys, pinggir botok. Iki opo iki lamtoro. Ndekne aku botok mung sak itik. Nang kok botok nene terus gedang. Bang gedang bange jambu panjang endang udele mambu. Iya berarti ketisu mana mau olah-olah. Apa-apa ya tangi subuh nang nek biasane iki ya wis mateng dodol nang kidul iki mung aku gak dodol. Prei awak kula. Kidul ya? Sing ngejoki sapa iki? Gak nek. Mbak Min juga bakul. Gak opo bakul nang kene. Nang kene lho, kidul sepur kono lho. Oh alah kono. Heeh. Kidul sepur kono kene sing kayak iki. Iya, guys. Kayak ya anu to, guys. Ora. Ning ndi? Ndang Mbak. Jembuk syuting. Yo, aman sih. Aman. Wis entuk pura, wis entuk sak pira. Jenengan tak dongane sehat sedaya mawon. Nggih. Alhamdulillah. Donga ya, Mbah. Nah, pek sehat panjang umur, rezekine akeh. Kemamu sing ndi to, Bu? Kok aku karo. Mah kuwi to ngarepe mak sawi wi kacata ijo tikungan wi mah kuasane kono. Madem ning ndi? Adem itu. Wanu jalan lare luka ngulon niku. Mboten. Lare lukek ngulon niku nggone Bu kula. Oh. Lah sing ndi to, Bu ngono? Lah kuwi lho nggone mak sawi wi kan ngarepe nek Oh, macam ijo niku to? Nggih. Ngarepe mak sawit ta. Pojokane cata ijo kuwi sing lap apa ngono. Kulon dhewe tenggongan ya? Iya. Tapi wi gak tak nggoni sak rong wulan iki. Lah terus. Aku turu ning ngene mbokku. Mbok Lah nyapa ndi ngene? Lah anu bapak ben nek koncone. Dalan-dalan Bapak iku. awake kudu gak sehat. Berarti kosong. Kosong. Sing nuroni kucing. ditunggu kucing. Tapi bendine tak buka. Lah nek sampean? Hah? Anak sampean. Neng kleco. Cocok sindi, Bu. Kleco. Kulo kulone puskesmas. Ya. Ini tuku bangunan ini. Toko bangunan sing karo ngene Pak Peri. Pak Peri, oh, cek anu cek tan. Kerja. Dia kerja. Ikut DPR kamu turun. Piye? Kantor DPR itu. Kerjane? Bagian apa? Oh, bagian apa? Tak ngerti. Ya nak sing bojone nang nggih. Tapi manggone ning Klecok kono omahe. Edak no karo aku berarti. Bawakmu ndi? Santan. Sik. Ikan patin, Ikan apa, Mas? bandeng, Gawi. bandeng. Iki sing suarane sapa? Suaramu dhewe ta? Kok lele. Kira apa? Dipateni sik. Iki gak pateni sik. Iki presto. Ini, Pak. Apa? Dadang ta? Iya engko dik. Iki presto ta? Sitak pira? 2000 kan telulas. Terus digo lawo cacah lho engko. Dadang presto ya lawo e. Ya. Goreng ya. Ya 2. 2 gede. Sing ikane segar ikan laut enak gak?
anu lajang Nah, sing cilik pira? wau Penak gak sang anu ya, Bu. Engko di lawuh. Loro Mas cilik. iya Saya apa? Saya kan apa, Mas? Ngedit neh iki kok. Gak. Lha iki nyapa sing anyar iki? iki teh wong Wah. wis pesenan tak iket apa tak iket ikan iki Yo. Saya iket pira 20. Karo ikan apa iki? Udang. Ikan asap. Ikan asap lo enak dibumbu ngalo. Walah Bu, lah nganu ya apa ngono. di bawal Mau aku bawal. Liyane apa? Mau bakule. Ikan bandeng. Apa kuwi? lajang Sultan guys. Ikan apa? lajang Lajang berarti lo rabi lo. iya Saiki lo pira? jomblo ketelu papat Heh? telu papat Telu papat. Jadi keng kalau iki digoreng kayak nganu ya, kayak ndok sih lah. Wis keng loro. Sing campur sama pira ta? sampean dodol ning alun-alun gua Heeh. Kok roh Mas? ero Kondi roh. iya viral no Mas ya. Topik pembicaraane wong-wong berarti bakulane wi. Heeh. foto kayak lali Apa? Kontol lapor. Pira Mas loro Mas? 20 20. Yes. Nah, iya. Lontong opol. Lontong opol. Bahasa apa lek? Anu rang. ikan di Mas Ya Mas. duitnya lagi gede-gede toh Eh? duitnya sini ae Kene. ingat ya Sopiah ki duwe keper ora ya, Pak? Heh? Nilane to, Mas? banyak Banyak. Daun ini. Tuwa dikit, Mbak. Kita deal. Iku nek wis longgar ta. Iku goreng iki nggo lak usah-usah. Mbak ini di Mas? Bakul ta, Mas? Gak bakul kok. Gak bakul saiki. Nengko bakul. Opor kucing ya. Makasih ya Mas. Iki gaya kok jumlah tok ora dibeteti to. Yo kan wis dibetetan to. Kareng goreng lho. Goreng. Kayak nganu, kayak apa ki sih? Kayak nganu. Karo ngene lho, Mas. Weh, aku tak nyemplung iwake. Iya. Lah ki ora gosong iwake ilong ya. Maniman lho. Maniman. Aku tak nyemplung. Aku ngomong. Iya. Campur gak tau? Wis asin kok ngono kuwi. Lho, Campur gak apa-apa nek udah. kurang tuh. Iya. Tambah lagi gak kowe. Tambahi. Karo nang kaya Iya. tidak bendino mau aku tak kasih nang ngene. Iya. Nganu iki sik lebokne no. Apa jenis kunere tambahin. Cedak bumbu nyiprat kowe iki. Oke. Saya telah 50 kilo sayang tiap hari ya. apa balik oleh Totalnya 50 kilo. tanam tuh Jadi
ini kurang-kurang. Tapi tak Sophia gimana ini Sophia? Temane nek kurang Ya, mungkin mereka apa? Iya. Mungkin nilai. Temane kok. Ada tuh mereka apa mereka? Ada tuh Hari ini bisa dong jika ini aku tetap. Iya. Yes, Mbak, kesel. Bodo mandek kabeh lho, guys. Bodo mandek kabeh tuku ikan. Terus gitu aja ya guys. Hari ini Mbak Manara buka, besok libur. Libur 2 hari ya. Nganu menakne awak dhisik ya. Oke.